Monggo Bu Kesi sampean wis dikangeni kalian para warga masyarakat ing Dungamba kaya taun-taun ing sampun kepengker saben-saben wayangan wonten ing Balai Desa mriki ingkang kepareng rawuh ndludak semonten kathahipun mugi-mugi ingkang kepareng ngesot kepareng lenggah pinarak lesehan wonten mriku Bapak Ibu jenengan tansah dipun paringi sehat walafiat nggih murah rezekinipun putra wayahipun soleh lan soleka nggih ing atase campur kakung karo putri dadi siji parandene renek sing meteng kok ha iya apike kaya ngono kuwi monggo Bu Kesi paring dawuh menyapa kepada para pirsawan ingkang kepareng nenggani ya pripun Pak ngadeg wani bayar pira lho. Lah wong aku ki ning kene ora bayaran lho. Oke, siap aku di kon ngadeg karo penonton. Sik, engko aja ana penonton sing ora kersa yen jenengan ngadeg. Mula dites dhisik, dicek sik. Pripun Bu Kesi ngadeg setuju? Kurang kompak. Bu Kesi jumeneng setuju? Setuju wae kari nonton Ndek. Jumeneng Bu Kesi ora apa-apa. Gawe lega penggalih para warga masyarakat. Nggih, Pak. Tapi aku njaluk disepotin iki. Apa? Lagu Surabaya rek, ayo rek. Oh iya, nggih. Iya toh, ben gayeng kok. Ya diaturake kanca-kanca nggih, memberi motivasi dan semangat kepada Bu Kesi untuk menghibur warga masyarakat Dungamba. Rek, ayo rek, yuk.
luar biasa, sangat meriah nggih. Monggo Bu Kesi paring dawuh sik Bu Kesi. Ayo. Inggih Pak Dalang. Neng saderenge kula matur, aku juga mau parian ini. Parian apa? Dengarkan ya. Nggih. Makan pisang di Gunung Lawu. Gur mau gur mangan gedangnya teko Lawu ngopo? Ya bene to Pak, jenenge wae parian ndak apa-apa, sing penting sampean mirengke sik ya. Siap. Makan pisang di Tawangmangu. Makan pisang di Tawangmangu. Nggih. Pak Cahyo sayang, I love you. Piye Pak, Bu, parian kula lek sae to? Loh, sae Pak. Lah sampean parianmu kanggo aku apa coba? Apa? Aku sudah jujur membuktikan kepada masyarakat Kedungombo yen I love you sayang gitu loh. Jenengan ganti no. Dina Jemuah banyak barokah. Cakep. Apakah aku boleh menikah? Menikah karo seorang Sukesi Rahayu, ngono lho maksudku. Aku tiwas arepe takon karo Bapak Ibu iki, piye Pak warana aku gawe parian tanggo bales Pak Cahyo. Oke piye sapa sing muni oke mau? Waduh, berarti sampean gak bolo karo aku, Pak. Mosok sampean tega Pak Cahyo rabi meneh aku dhewe ya. Aja ah. Nggih, saderenge nembang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Dalu niki jan luar biasa. Kula lek tanggapan teng Nganjuk ngeten niki jan kaya mulih teng kandang Bapak Ibu. Kados keluarga. Dadi kula lek teng Nganjuk ngeten niki pun kados omah kula piyambak. Wong riyen nalika kula manten anyar kalih Pak Cahyo, kula niku meh mben dinten lho tanggapan teng Nganjuk. Dadi dalu niki padha kalih kula mulih teng kandang kula. Saya-saya wonten ing masyarakat Kedung Ombo mriki senadyan to kula niku mbok ping sampai seumur hidup kula niku sambatan. Kula ikhlas lahir batin kanggo menghibur warga masyarakat Kedung Ombo. Tenan niku Bu. Mergo ya kudu ngerti karo sejarah, ngerti karo cikal bakal Bu Kesi. Nggih pripun? Nalika sadurunge awake dhewe ditimbali sepisanan mrene iki, Dungombo ki adate sing ngasta rutin ya kuwi swargi Eyang Panut Darmaka. Nggih. Lan nalika semono dilantarake kalih swargi Eyang Suprapto HS Sawahan supaya awake dhewe pikantuk wujute penghormatan utawa ketiban sampur mbacutake ya kuwi darmane Mbah Panut Darmaka Swargi. Lah ngono kuwi. Mula gandeng wis dadi sejarah kaya ngene iki, yen mungguhe cangik ora perlu awake dhewe ngrembug babakan redana, ora perlu awake dhewe ngrembug babakan materi. Ning sing wigati ngestokake dawuhe para sepuh, dalang-dalang sepuh biyen, sak bisa-bisa, sak kadaring laku, sak gaduke nalar awake dhewe atur panglipur kanggo nyenengake penggalih warga masyarakat ing Dungombo. Yen bar nonton wayang penggalih seneng, otomatis pikirane padhang, nyambut gawene semangat, rejekine tambah melimpah ruah kuwi tujuanku. Mantap. Nggih, Mas Yoyo. Inggih, Pak Dalang. Nggih. Leres panjenengan, Mas. Sampeyan tak celuk Mas sik pantes ya. Pantes saya. Sik pantes nggih, Bu, Pak. Kari pirang gram ora. Masih kari pirang gram ora. Sendika dawuh sebagai seorang istri, aku arep mbok ajak kepiye wae manut kok, Pak. Wis to. Nggih, saiki nembang Bu Kesi. Inggih. Coba kaya apa? Ngaturake karyane Mara sepuh panjenengan Simbah Haji Sukron Suwanda. Mumpung iki diapili gamelan wayang kagungane Mbah Sukron. Wah iya, mula jan jotos-jotos tenan. Wah, temenanan. Kanca-kanca pengine lek bladekan ngangge iki terus kok untuk ae. Kila karepmu ora ngono kuwi. Sambung wanci dalu Bu Kesi. Ayo. Inggih. Sambung wanci dalu ning mang kompliti wiwit saka bawane. Kula percaya yen sing ngaturake kuwi
mantune Mbah Sukron ngerti ya sungguh sangat luar biasa. Ya, nggih. Inggih Pak Dalang. Nggih. Monggo dandang gulanipun. Sesek Bukas iki mburi kok ruwame terus. Sapira to? Ji, loro, telu, papat. Ki yo ki? 5. Wah, Pandhawa. Kok akeh men bayar tak sangoni ora. Nyo le rene le, yo nyo. Iki nyilih 50 Om, 50. Ya Allah. Engko tak balekne 500 aja kuwatir ora. Ayo. Nih. Nyo le 50 ya. Ya ditampa rene. Salah siji wakile. Ayo rene. Ayo. Ra gelem mo. Ya. Nggih. Wis gedhe arep melu. 50 nggih. Ampun dipek dhewe lho. Didum karo kancane, nggih. Nggo. Aja nganti nggih tuku jajan sing neka-neka. Aja tumbas es mundak watuk sampean ya. Nggih. Sing apik. Anu ditabung ae ya, ditabung. Nggih. Ya, iki didum syarate ning kene gatekne wayang aja rame dhewe ya. Nggih. Siap? Siap. Ketuane kowe lho sing kaos ijo sapa jenengmu, Mas? Dirga lho, Dirga jenenge apik. Dikondisikan teman-temannya jangan rame ning kudu gatekne wayang ya. Nggih, siap? Ayo, siap? Bareng cah 5. Siap? Bareng cah 5. Wah, ngono lho. Siap? Iki ramune entuk dhuwit barang meneng ae. Golek dhuwit 50 iki angel lho Le rumasamu ora. Bareng cah 5. Siap? Ayo. Iki anake sapa meneng ae iki ora. Lah iya ora. Engko ya generasi kerakyatan ya ngene iki kok. Ngono kuwi ya. Le, Tole. Tenang ya. Le. Ditimbali Bukesi. Tole, mengko sampean ngantek rampung ya. Mengko enten kuis mengke. Mengke para penonton enten kuis saking Bukesi, mengke saged jawab kuis kula pikantuk hadiah kaos Caksi Lover Indonesia. Jadi niku kaos niku gambare Bukesi kali Pak Cahyo. Niku lek upama tumbas ya 130.000 lah. Ning mengko lek napa jenenge iso jawab kuis gratis kanggo panjenengan. Dicepaki pirang kaos Bukesi? Ya, rahasia 6 dhisik 6. 6 ya. Gratis ya. Gratis tis. Engko ditata wektune. Niki kaose contone ayo Mbak Nadia ngadeg sik. Nah niki kaose kados niki Caksi Lover Indonesia bagus kan? Mburi.
Buri. Iku sing ndane gambare Pak Cahyo, engko sing kae nek gambare Pak Cahyo arep Bugesi. Nggih. Niki anak-anak kula wedok sing pancen cinta terhadap budaya wayang diwadahi dalam paguyuban Caksi Lover utawi Cahyo Kesi. Nah, mekaten. Niki pertamane gur seneng kalih lagu-lagu, seneng kalih babakan banyotok, ning lama-lama dia bisa mencermati dan mempelajari dan mengerti kisah-kisah cerita atau lakon yang ada di Pakliran. Mila luar biasa Caksi Lover kuwi. Ya, ngono kuwi. Ngono kuwi. Ya, Bu Kesi. Ayo ta sambung rasa nanging wanci tan ana ingkang rubeda ngono nyuntak tresna senadyan mung serana gambarmu uga tarik Bu Kesi, yuk. sing gedhe mangamuramu kang wis babujan Dua kali, Nduk. Iya.
dangdut slow. Nggih. Kur. Oh. Yo. Matur sembah nuwun wilujeng niskala anggenipun Bukesi ngaturaken tembang wujudipun sambung wanci dalu kunjuk dumateng para sutresna budaya mugi-mugi saged dados rana panglipuring penggalih ya nok ya mak ya ana piyayi sing asline piyayi ing Dungamba kene mak panjenengane Bapak Eka ha iki Bapak Eka Kadyana panjenenganipun menika wiyosan saking Tawangsari Dungamba menika piyayi budaya ya seniman hebat. Masa? Nggih ngoten niku. Harepe kepareng ngidung utawa gandang cara Jawa Timuran. Wah cocok. Umung ripalungguhan iki pengendange Jawa Timuran ya dobel-dobel. Ayo. Komplit tenan, komplit ngarep jak rampak Jawa Timuran ya iso. Ayo. Wong telu, Sak Bagus, Noval karo Sulama. Dikormati tumpake sepur men Pak Eko tindakno pepanggungan, Nduk. Oke, siap. Monggo Pak Eko pinarak wonten panggung mriki guyon kalian seniman. Yo.
Sugeng dalu Bapak Eko. Nggih wilujeng dalu Mas Sahya. Nggih. Niki wau wonten pakeliran wingking wonten pesen. Wingking kelir. Nggih. Nggih. Pripun Bapak? Nyangking timba isine geni. Cakep. Kabeh engko nek mulih disangoni. Amin. Allahumma Amin. amin. Tapi sing mriko benten malih Mas Sahya. Mriko pripun? Nyangking timba isine jerik sesuk balik. Artine mari disangoni sesuk dibalekne ngoten. Nggih. Tuku apa kuwi jenenge tuku usuk karo boto. Nggih. Masuk Pak Eko. Oke. Mas Cahya, Dalem Bapak. dalu niki kula rumaos bombong eling-eling bebasane klungsu-klungsu melo udu. Nggih. Kula niki dilairke nggih dateng Kedungombo lho, Mas. Nggih. Tawangsari nggih. Tawangsari. Nggih. Pak Marijo Borek Jaranan. Nggih. Puji syukur alhamdulillah. Nggih, nggih. Niki kajate Bersih desa, syukuran desa Pak Eko. Nggih, nggih. Nggih. Kula nderek pripun Pak Mas Cahya? Nggih, jumbuh kalian ngendikanipun Mas Yoyo Njodipati lan ugi nalika kula kepanggih kalian panjenengan wonten dalem Mas Yoyo badhe nglipur para warga masyarakat kanthi jenengan ngidung cara Jawa Timur. Oh, nggih. Lah Mas Yoyo anggene telepon iki kala wau jam 09.00. Oh, ngaten. Kula pas teng sawah jebol telo. Alah. Jebol napa? Jebol telo. Jebol telo. Wong Jawa niku elok lho nggih. Nggih pripun? Wis telo ya telo kaspe nika. Yen ora dibedol sak wite, ning mung didakuri dijukuki wae tok. Siji mboko siji. Nggih, niku ana jenenge teng jenenge napa? Nggih. Mboten kula omongin jenengan. Oh. Mosok aku dalang terus elek dosen terus muni dikontoli ra mungkin. Ya saru pasemon nanging malah dadi apik ngoten lho Mas. Nyolong gedang mung siji. Nggih. Niku mau dipethil tok til ngene jenenge lak wah gedange disunati. Apike wong Jawa iki ngoten niku. Ngoten niku Pak Eko. Nggih, nggih. Ngitung Pak Eko nggih? Nggih. Mas, nyuroni Mas. Wah, menyura. Nyura nggih no. Nggih. Nek gak nyura gak galak. Wah. Alhamdulillah kalau wau dipun dawuhi pengendange komplit nggih. Komplit. Nggih. Kula tak uluk salam datang sederek-sederek. Monggo, monggo Pak Eko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahya. Dalem. Rasane ora kepenak nek gak disenggaki karo waranggonane. 1 2 3 4 5. Setuju? Nek salam niku kudu dijawab. Nggih. Nek mboten dijawab dosa. Nggih. Mergo wong jawab salam niku hukume wajib nggih, Pak. Nah, jawabe ngeten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ben rodok ngetan. Ayo ki pisan melih, nggih ngeling-eling pisan melih. Pripun jawabe? Gak iso mriki potong bayarane lho nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, ngono ya. Nggih, siap. Kula percaya ini para dosen to. Nggih. Ning dalu niki anu ilang sene karo dusit tok, Pak. Ngaten nggih. Monggo. Nggih. Tak kula baleni nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tok dong. Gak genep. Tok dong digenepi no. Nggih. Nek gak digenepi yo mboke digenepi nggih, Mbok nggih. Yo. Nggih. Kersane regen. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun leres napa dereng? Cocok 100 untuk Bunda Kesi dan teman-temannya. Nggih, ya kudu le ngendika dicocokne no Pak Eko. Nggih. Jenengan lah ngendika 100 kagem bunda-bunda Waranggono. Ya niki mangsangoni 1-1 sing ngono. Lah wong aku rene rong karane bayaran kok. Nggih. Aku ngidung nok Kedungombo Pasumaon Agung.
anane bersih desa. Malih Mas pisan Kas Madeprono. Madeprono Mas. Komplit. Madep nyinden ora iki? Hah? Madep sinden. Ayo Mas. Ayo Mas. Wes, atur suwun. Seizin Mas Yoyo. Nggih. Pak Bapak. Napa? Bapak niki lho sing dipilih kaya pas. Lho, Sampeyan ra ngerti to? Pripun? Pak Eko munggah rono terus todon-todon teng madhep sampeyan lah Kak dhuwur to panjenengane. Nggih. Nggih, cara Jawane sampeyan kon wudu iki lho padasane. Senes kula Pak Dalang. Apa? Dipaske Mbak Lia niki lho. Sik pinggir dhewe. lah iya Malah. sing kono dhewe. Ya pas wong kuwi tandon kok ya. Malah tandon. Kok Pak Eko? Paling cocok ing bengi iki bersih desa dilaksanani. Mas Cahyo, Bunda Kesi, wabeh ae. Diarani bintang tamu. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele Sing bodong. Kok gak masuk? Nggih. Oke Pak Eko. Nyang gunung golek menjalin wong sing idung kaya Upin Ipin. Piantun Kedung Ombo senengane klasikan Mas. Cocok. Ayo, ayo. Pancen bener dawuhe wong tuwa anane bersih desa ayo kanggo muji syukur cah sing maha kuwasa tujuane adoh teko mulane masuk Kedung Ombo gak tau lali saben taun mesti tiba kanggo muji syukur menyang Gusti muga-muga Kedung Ombo adoh ojo sampe koyo tanggaku nek dikandani kok malah nesu liwat ngarep omah lambene mecucu bareng mundur-mundur ketatap gertu ngono iku kapokmu kapan nek dikandani kok biayani mulane sing tak jaluk aja tukar padu jaman saiki bersatu ayo Sak Hey.
gedung ombo iso kuliah nok Surabaya tumpah aku sepeda unta wong sanguku bungkusan sego nek kanggoku gak apa-apa wong sing penting dongane wong tuwa iso kuliah nek Surabaya bareng aku tamat mulih ning desa aku manut ambek simbokku teko omah dadi tujuanku nyambut gawe wis teko temu ning saiki kelakon dadi guru aku ngono kok manut ae durung kerja kok dirabekne aku bingung kok piye ekonomine karo bapakku kongkon ngingulele kelakon ngingulelene iwake gede tur gede-gede bojoku seneng ayem atine melok-melok nyemplung kolame ambek guyu seneng atine tangane grayah-grayah goleki lilene bareng kecekel bindur dikrepes bareng dicekel leleku dhewe terus malih terus cocok saya ini seorang seniman asal dari dusun sawahan pagelaran ini untuk persawan semoga persawan tetap berkenan saiki aku nangis ae bareng dikrepes metu getihe aku bingung engko piye bareng bengi gak kena digawe semanten kidungan kula sae mboten bareng kersa eman-eman ta ayo nanto kamu bareng sing kena tepuk tangan untuk Cak Eko luar biasa nggih matur Mas Cahyo nggih Bapak niki mlebu kedung ombo niku tantangan lho lah napa tantangannya ngeten sekian tahun mesti ngrauhke panjenengan amin nggih nek gak apik tenan mesti bengok-bengok nggih napa mboten lha iki yo ngono Mak Pas Cahyo nek Eko meneh ngidunge gak apik di ayo mudhun nggih napa mboten alhamdulillah tapi gak ngono Mas mergo aku ya kan wong Kedung Ombo wong Tawangsari nggih leres niki wau ngeten pripun kula teng Wingking Pak Lurah ya semane sinten Pak Haryono wah Haryono nggih nggih niku nek tiyang biyen niku asma Kinarya Jopo nggih niku Haryono niku suku katane Haryono nggih to Mas nggih Haryono nggih ha niku Mas Haryono menika anggenipun dadi lurah ngayomi nggih Har napa Har nggih Har ngeten tulisane Haryono oh ngono nggih Har niku apa ya sih tak hari-harine hari-harine angayomi
hangrungkepi ya nyenengake kabeh kawula masyarakat kabeh. Nyatane nanggap wayang ora tau narik. Nggih. Malah ku krungu maring disangoni kabeh kok, Mas. Nggih. Terus Nggih. Har nggih, Ri. Haryono nggih. Rina kelawan wengi tansah nyuwun nang Gusti Allah muga-muga kabeh rakyatku mulya sejahtera. Amin. Amin. Yoso untuk tegese gawe senenge kabeh masyarakat minangka amal ibadah, gawe seneng oleh kanugrahane Gusti sing Maha Agung ngoten nggih. No. Nggih kanten no to niki. Terakhir nggih. No. Kula tak nyedak jenengan. No. Pripun? Pun banter-banter nggih. Nggih. No niku nomor rekening kula dikirim napa pripun? Oh nggih, mangkirim rekening listrik nggih. Boten. Nggih. Niki namung kula bombong Nggih. Desa Kedung Membo saged ngawontenaken pahargyan sing kados ngaten. Inggih Bapak kula mewakili sedaya para panitia ngaturaken panuwun dumateng panjenengan Bapak Eka ingkang sampun kepareng nglonggaraken wanci anggenipun paring panglipur dumateng sedaya para warga. Sembah nuwun sanget Bapak Eka. Mugi-mugi kanthi pahargyan bersih desa masyarakat Kedung Membo bagya mulya sejahtera selama-lamanya gitu. Amin. Amin. Matur suwun nggih. Disembah nuwun Pak Eka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa niku rep sarip peno iki dioyak-oyak karo Walanda parandene malah ndelik ana ing omahe mbokmu ya apa sarip gandeng pendapatan tidak memungkinkan tiket kagem benjang dalu. Oh iya ludrukan malan. Ngono kuwi. Alhamdulillah komplit, Nduk, komplit. Ya. Panjen sak bisa-bisa yen ngaturake wujude pagelaran wayang kulit digandeng semirsani iki beraneka ragam, Mak. Ana sing sepuh, ana sing enom, ana sing bocah, ana sing kakung, ana sing putri. Mula sak bisa-bisa kabeh digawe supaya rena penggalihe. Heeh. Sing kagem para kasepuhan wis diaturake saiki untuk kawula muda. Wah iya. Wong sindene iki ya top-top. Nadyan mung 5 ning ini bukan kaleng-kaleng. Ya. Sinden tenanan. Heeh. Mbak Trihastuti Retnawati bersama Mbak Birgita Ayu. Cublak-cublak suweng. Berdiri, berpacu dalam melodi. Yo. Hey. Hoi. Birgita iki mau budal kok ngendi lho sampean? Lho Solo, Pak. Lah mau kok golek bukesi kok wis ramping men mau. Mampir ngendi sampean? Mbok mampir tenggene Bude Retno, tenggene Pak Yok, Pak. Pak Yok iki pernah apamu? Pak D kula, Pak. Pak D. Nggih. Dadi bengi iki sampean tanggapan ngene Pak D-ne dhewe. Nggih. Alhamdulillah, mosok ngene Pak D-ne dhewe njaluk bayaran, ra mungkin. Ayo. Yo njaluk sampean to, Pak. Njaluk jenengan. Mosok? Heeh. Ora pekewo karo Pak D-mu? Mboten lho, Pak, lah nyapa pekewo. Oh, lagi cah nekat lah iki pancen iki. Layak bareng ngadeg iki wujude kaya kotak amal. Ayo. Mbak Trihastuti Retnawati coba kaya apa sesarengan kalian Mbak Birgita Ayu. Nah,
genti ngaturake tembang-tembang untuk kawula muda. Sing lagi hit, lagi tren ya kuwi tembang Lestari. Ah, kaya apa? Nggih. Yo, Mbak Tuti diaturke sapa? Monggo paring dawuh sik ora apa-apa. Nggih. Nggih, diaturke kagem sedaya kemawon ingkang rawuh mirsani wayang dalu menika. Nggih remen Pak Yoyo, tiap kali kesini niku suasananya tidak berbeda. Nggih ta. Terus sik mbludak kuatah, terus do kenal kali sinden-sinden. Masa ta? Nggih, do titen. Ngoten niku. Karo jenengan ya titen. Nggih, enten mau Pak sinten nggih mau. Sing bakul Pak, sing bakul. Heeh. Terus ngeten, Mbak mampir ning warungku kan teng kamar mandi to Pak. Mriku nggih badhe mandi. Sik to sing genah, ning warung apa kamar mandi? Mboten ketemune teng kamar mandi niku. Oh, alah. Antri. Nggih. Kan saya mau pipis. Ah. Iya to. Pak Dene itu anu ngligo ngoten lho, namung pakai celana kelambine disampirke. Cara kene ute-ute, gitu Bu. Nggih. Ute-ute. Nggih, Bu. Lah terus jenengan sinden nggih? Nggih. Anu gawane Pak Cahya. Nggih, ngoten. Mbak Tutik to? Nggih. Mbak, monggo pinarak teng warung kula. Mriku lho, warung kula mriku lho, Mbak. Teng kidul mriku lho. Lah jenengan sadyan apa, Pak? Sadyan mie kali bakso. Purun mie. Mengke mawon Pak, matur suwun. Ngoten niku saestu Pak Yoyo. Sampeyan kleru jawabmu. Lah pripun? Kudune pas ditawani, monggo pinarak teng warung kula. Pak jenengan sadyan apa? Mie kali bakso. Kula piyambak nggih sadyan lho, Pak. Lho, Mbak Tuti sadyan apa? Tahu ngono kuwi lho. Tahu tapi tahu kula niku pun mboten pati penak. Sasane niku blobor. Sasane kono mambu ngoten niku lho, Pak. Mula lek wis tuwek ngene sing sregep ngenget tahune ya. Lah nek kula nggih gumun dipiye-piye kok ya ora iso apik ngoten lho Pak Yoyo. Sing enake tahune Birgita iki. Lah niku lho. Iki lah asli cah Kediri. Kediri ngendi sampean Bir? Semampir, Pak. Semampir. Karo jembatan ngendine? Kilane, Pak. Ha nggih. Lho, Kediri. Kediri sing ngundang apa? Tahu, Pak. Tahu apa jenenge? Tahu takwa. Rupane apa? Kuning. Lho, ini Birgita iki kuning kok mening pokoke. Ayo. Lah ngene Mbak Tuti tahune apa, Pak? Tahune warnane apa? Ora nek rupane pokoke jenenge tahu genjrot. Angger dianteng kulkas ngeten niku lho Pak Yoyo terus dadi kisut-kisut ngoten niku. Nggih mboten payu to Pak Yoyo. Payu wong kuwi tahu wis. Kuwi tahu kena karma ya ngono kuwi akhire. Kadaluwarsa tahu. Apa enek tahu kena karma. Sasana cilik ngoten niku. Nggih. Monggo kanthi tembangipun tahu, ayo. Lestari, ayo. Dengan Mbak Birgita dan juga Mbak Triastuti Retnowati Lestari. Yuk, dados.
Terima kasih matur nuwun Mbak Birgita Ayu dan juga Mbak Tri Hastuti. Ya.